Jaman biyen wonten setunggalipun sahabat jenenge Auf bin Malik Al-Asja'i. Ya, Auf bin Malik Al-Asja'i niku adalah salah satu sebabe turune Al-Qur'an, sebabe turune ayat wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi Auf bin Malik niki adalah sahabate Kanjeng Nabi. Ketika niku Auf niku nderek jihad kalih Kanjeng Nabi, nderek perang kalih Kanjeng Nabi. Delalah pirang-pirang dino orang mulai. Ibuke perkara Auf niki wis dadi tulang punggungnya keluarga. Jadi cara kasarane nek golek rezeki sing golek ya Auf niki. Akhirnya sowan dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, anakku iki janjane nondi kok pirang-pirang dino jere jihad mbek sampean kok ora muleh. Wong kanca-kancane wis padha muleh. Padha karo sampean nek dolan marung ngono kuwi lho ya. Kancane padha muleh kabeh. Lah Mas Umam nondi kok urung muleh, ditakokno bukane. Akhirnya kali Kanjeng Nabi didhawuhi, apa to anakku iki ditawan utawa wis mati utawa piye Kanjeng Nabi. Akhirnya kali Kanjeng Nabi niku wau mboke iki mang dikai wiritan la haula wala quwata illa billah. Wis maca niki. Akhirnya Auf bin Malik niki kan posisine ditawan. Ketika ibuke maca la haula wala quwata illa billah niku ya mbah nggih critane iki mang akhire rantai-rantai sing dikecrek niku padha ucul dhewe. Delalah wong penjaga-penjaga wong kafir Quraisy niki mang ya terlelap dalam tidur. Akhire wedhus-wedhus tawanan iki mang kalih Auf bin Malik wis beja-beji nek tak buka tah kandange nek melok aku berarti ya rezekiku, nek ora ya wis pokoknya dibuka, kandangnya dibuka. Delalah wedhus-wedhus iki mang padha melok mulai kali Auf bin Malik. Akhirnya dirangkul kali ibuke. Ya Allah, lewe kok mulai. Nggih Bu, aku iki mang ditawan kali wong kafir ketika perang. Dah aku nggawa wedhus sakmene kae. Aku ki pirang-pirang dino bingung sing tak waca kur la haula wala quwata illa billah. Terus akhirnya tenan wedhus iki mang ditawan digawa mantuk kali Auf ditakok Kanjeng Nabi, piye Kanjeng Nabi iki wedhuse halal to gak? Wedhuse halal to gak sing digawa Auf? Akhirnya jawe Kanjeng Nabi oleh perkara niku adalah harta tawanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma aftah alayya futuhal arifin bihikmatika wansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadal hadir malada salih baras wa khidir sanad. Ini kula panjenengan sedaya guru-guru kita yang sebagai sedaya masyarakat Indonesia ulah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fit tawraini amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih ditakdir saged nglampahi rutinitas kita sedaya kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang badhe dipunakeni umatipun lan berhanami syafaatipun. Syafaat wonten ing alam donya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbi rawuh hadirin jamaah ngaos ingkang tansah dipunmulyakan Allah Subhanahu wa taala, langsung kemawon kita sedaya ngajengaken ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyata asyrata, utawi pengucap kang kaping 12. An ba'dil hukamai, saking setengahé hukama. Ai atibail qulubi, tegese pira-pira dokteri ati. Di dokteri ya enek dokter ati, ya enek dokter cinta, beda ngono kae. Enek dokter sing zahir, ya enek sing dokter batin. Salah satun utawi telu, salah satul asyai utawi telu pira-pira perkara. Tufarriju iku ngilangake apa telu al-ghusasa ing pira-pira susah. Bidomil ghaini kelawan dhamime ghain. Ai taksyiful ghumuma, tegese ngilangake apa telu al-ghumuma ing susah. Dawuhipun setengahipun ulama bahwa ada 3 perkara sing garakno kula panjenengan sedaya iso ngilangi pikiran stres. Wong nek wis kakehan masalah, kakehan opo, akhirnya pikirane stres, akhirnya susah. Apa kuwi sing nomor setunggal? Sing nomor setunggal zikrullahi ta'ala, suwijine zikir ing Allah ta'ala. Jadi tambane wong susah niku zikir marang Allah ta'ala utawa eling teng Gusti Allah. Bi ayyi sifatin, kelawan endi-endi sifat. Kanat kang tinemu apa sifat, ka ayakula kaya yen to maca sapa wong kasiron hale akeh. La ilaha illallah, ing lafat la ilaha illallah, wala haula wala quwata illa billah, ing lafat la haula wala quwata illa billah. Au bil munajati utawa kelawan munajat. Kaya kula kelawan yento kaya yento maca sapa wong ya mughis, hedat kang nulungi. Nah, makai gausi artine penolong, ya. Penolong atau ya mughis, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani niku ya mughis, ya. Jadi terus ngoten niku, ya Kak. Ya bi rahmatika astaghis, dalu zat kang nulungi. Kulu mahlufin, saben-saben wong kang susan. Nadahu kang undang-undang sapa malhufin ing mughis. Waya mujibalan hidat kang nambahi ing saben-saben kuli mudharrifin, kulu mudharrin wong kang kepepet utawa banget butuhe da'ahu kang nulungi sapa mudhafir ing mujib. Waya haliman lan zat kang aris ala kuli dihafwatin, ing atase saben wong kang duweni salah. Asahu kang durakani sapa kuli halim, waya qaiman lan hidat kang jumeneng bil kifayati kelawan kecukupan, liman maring wong asara kang milih sapa man ala dunya ing qaim ala dunya, miringake dunya. As'alukan nuwun kula dhateng tuan alwusula ing tumeka ilama maring barang, la asilu kang ora tumeka kula ilahi maring ma bi illa bi ma'ud natika angin kelawan pitulung tuan. Wa amalan nolak ma ing barang la utiku kang ora kuat kula daf'ahu ing nolak ma illa bi kuwatika angin kelawan kekuatan.
Iki jenenge munajat. Wa as'aluka lan nuwun kula ing tuan khairon ing kesaenan fiya ing kang iku ing dalem khair afiatan utawi afiah wa afiatan lan afiah fiha iku ing dalem afiah khairatun utawi kebagusan bi rahmatika kelawan rahmat Tuhan ya arhamar rahimin. Pun kula terango kula bukakno teng kitab Durratun Nasihin. Termasuk sing garakno pikiran kula panjenengan sedaya niku ben rasumpak niku adalah membaca zikir teng Gusti Allah. Contone la ilaha illallah utawa la haula wala quwata illa billah. Jaman biyen wonten setunggalipun sahabat jenenge Auf bin Malik Al-Asja'i. Ya, Auf bin Malik Al-Asja'i niku adalah salah satu sebabe turune Al-Qur'an, sebabe turune ayat wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi Auf bin Malik niki adalah sahabate Kanjeng Nabi. Ketika niku Auf niku nderek jihad kalih Kanjeng Nabi, nderek perang kalih Kanjeng Nabi. Delalah pirang-pirang dino orang mulai. Ibuke perkara Auf niki wis dadi tulang punggungnya keluarga. Jadi cara kasarane nek golek rezeki sing golek ya Auf niki. Akhirnya sowan dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, anakku iki janjane nondi kok pirang-pirang dino jere jihad mbek sampean kok ora muleh. Wong kanca-kancane wis padha muleh. Padha karo sampean nek dolan marung ngono ki lho ya. Koncone padha muleh kabeh. Lah Mas Umam nondi kok urung muleh ditakokno bukane. Akhirnya kali Kanjeng Nabi didhawuhi, apa to anakku iki ditawan utawa wis mati utawa piye Kanjeng Nabi? Akhirnya kali Kanjeng Nabi niku wau mboke iki mang dikai wiritan la haula wala quwata illa billah. Wis maca niki. Akhirnya Auf bin Malik niki kan posisinya ditawan. Ketika ibuke maca la haula wala quwata illa billah niku ya mbah nggih cerita iki, critane iki mang akhire rantai-rantai sing dikecrek niku padha ucul dhewe. Delalah wong penjaga-penjaga wong kafir Quraisy niki mang ya terlelap dalam tidur. Akhire wedhus-wedhus tawanan iki mang kalih Auf bin Malik wis beja-beji nek tak buka tah kandange nek melok aku berarti ya rezekiku nek ora ya wis pokoknya dibuka, kandangnya dibuka. Delalah wedhus-wedhus iki mang padha melok mulai kali Auf bin Malik. Akhirnya diruangkul kali ibuke, ya Allah lewe kok mulai. Nggih Bu, aku iki mang ditawan kalih wong kafir ketika perang. Dah aku nggawa wedhus sakmene kae. Aku ki pirang-pirang dino bingung sing tak waca qur la haula wala quwata illa billah. Terus akhirnya tenan wedhus iki mang ditawan, digawa mantuk kali Auf ditakok Kanjeng Nabi, piye Kanjeng Nabi iki wedhuse halal to gak? Wedhuse halal to gak sing digawa Auf? Akhirnya jawe Kanjeng Nabi oleh perkara niku adalah harta tawanan. Akhirnya singkat ceritanya kados ngoten ku. Jadi wong niku kudu maca la haula wala quwata illa billah. Bandung Bondowoso nek ngarani ya. Jing-jing nek ngarani kan nek wong Jawa apa jenenge Japane Bandung Bondowoso kuwi lho. Ngeng lho ya. Nek cara rapalane kan ngono. Ya, kajin wis hafal kuwi ya. Nah, pun nggih. Siji kula jenengan sedaya ben ora duweni sifat stres, atine ben gak susah, kudu duweni zikir. Artinya zikir niku di setiap tempat lho nggih. Di setiap tempat, di setiap keadaan niku wong kuwi zikir. Mangkae teng mriki diterangaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng kitab apa iki mang Durratun Nasihin, kok sampean buka dhewe bab zikir wa tauhid.
la taksirul kalam bi ghairi dzikrillah fa inna kasratul kalam bi ghairi dzikrillahi turisu qaswatal qalbi. Dawuhe Kanjeng Nabi, ojo kakean jengker sak liyane zikir teng Gusti Allah. Kenapa? Fa inna kasratul kalam bi ghairi dzikrillah, sesungguhnya orang sing kakean jengker sak liyane zikir teng Gusti Allah niku turisul qaswatal qalbi, iku iso mewariskan hati sing atos. Ati sing atos iki piye? Ati sing nek dituturi dheke ora nampa, nek dikandani kei masukan ora nampa. Terusane hadis piye? Wa an abdan nasi minallahi qalbul qasi. Sak temene wong sing paling adoh teng Gusti Allah yaiku wong sing duweni sifat ati sing keras. Masabihis syarif. Tuh, jadi wong niku aja kakean jengker. Sing penting niku zikir teng Gusti Allah. La ilaha illallah. Enten malih teng mriki diterangaken keutamaane maca la ilaha illallah. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala khalaqa amudan baina yadil arsy. Sak temene Gusti Allah niku teng ars niku nyiptakno tiang-tiang di antara dhuwur ars. Fa idza qala abdullah ilaha illallah muhammadur rasulullah ihtazal amudu. Kok enek wong maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah, tiang-tiang iki mang padha hoyak. Akhirnya ditangleti kali Gusti Allah. Fayaqulullah ta'ala. Gusti Allah dawuh, askunu ya amudan. Cagak-cagak masjid iki, cara nek kasarane cagak-cagak no ars. Mendek ra usah goyang. Yo, dawuhipun tiang iki mang terus piye? Fayaqulul amud kaifa askunu walam taghfir liqa iliha. Piye to Gusti, jenengan aku kok mbok kon mendek iki piye, wong sedangkan wong sing maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah niki mang urung sampean sepuro dosane. Lho, mangkae wong sing paling penak niku maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah niku di kali Gusti Allah di sepuro dosane. Terus malih sapa wonge kok maca la ilaha illallah wa muddu diwaca dawa lane la ilaha illallah. Artinya nek la ilaha illallah niku diangkat la ilaha ditarik terus dihantem ana atine. Dadi wong nek cara wong thariqah niku la ilaha illallah ora kok gila-gila tok. Kudu enek carane. La diangkat munggah sik la ilaha illallah la ilaha illallah ngono, ora kok gila-giloi mama dhewe apa kok gila-gilo. Manganan apa kuwi. Dadi ngono ya, main segitiga jere kaji nek cara diangkat munggah tarik antemono diantemono atine dilebokno, artine la ilaha illallah niku jenengan tumancep ana atine jenengan. La illallah ngono ya. Jadi ngoten niku. Nah, ya ngono mat. Oh, boleh ngono. Lah, aku tadi oke. Jadi zikir niku bisa ala bi dzikrillahi tatmainul qulub. Sapa wonge sing gelem zikir teng Gusti Allah niku atine bakale tenang. Terus wonten malih teng Risalatul Muawanah di dalu kula yang buka-buka. Ya perkara kula pengaji ya sinau tenanan. Ya. Terus enten malih teng kitabe Mbah Soleh Darat, winginane kula menjumpai dua kitab Mbah Soleh Darat niku gadhe sing tak roy lagi dua kitab. Jawahirut Tauhid mbek Munjiat. Nek kaya kajin nek iso kudu tuku kitab Munjiat iki. Iki gawe wong sing rondoke munggah dhuwur ya iki golek kitab Munjiat niki adalah muhtasore Ihya Ulumuddin ya. Ya
kabeh lah ya munggah not mangkring maksudnya. Masalah telah kabeh ya. Oke. Oke. Teng Risalatul Muawanah niku didhawuhaken malam yakun wirdun fahuwa kal kirdun. Sapa wonge sing ora duweni wiritan niku dawuhe teng kitab lho nggih. Fahuwa kal kirdun. Kaya kethek. Tuh. Wong niku nek gak duwe istiqomah wiritan. Wiritane sampean napa misale ya Latif sing jenengan waca ya Latif wis waca. Sing penting kudu duwe salah satu tok. Misale kok sawayah-wayah awake dhewe butuh tenanan. Mbah pas bane bocor, mbah pas bensin entek, mbah pas ra duwe dhuwit ya. Mbah pas nang warung kok delalah ogrok-ogrok sak ora enek. Nah, jenengan waca jere wong bakule ora mandi lek ya mbok waca ndah. Artine kudu kula jenengan sedaya kudu duweni wiritan. Ya. Wiritan sing paling penak apa, Mas? Sholawat wis paling ayo. Sholawat be istighfar. Wis ora usah nggo ijazah nek sholawat. Wis murni langsung Gusti Allah sing ijazahi. Ya, niku nek sholawat. Benten nek kalih zikir-zikir lintune. Ya, zikir-zikir sing lintune wis paling penak nek iso kudu duwe cekelan. Artinya kudu duwe apa? Wiritan, ya. Kudu duwe wiritan. Ya, pun nggih. Niku adalah salah satu keutamaane wong zikir. Kuwatah teng mriki, ya. Teng mriki dawuhe Kanjeng Nabi kuwatah. Nah, terus malih keutamaane maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah napa malih? Ketika singin dawuhe Kanjeng Nabi ada seorang laki-laki dihadapkan dalam timbangannya Gusti Allah yaitu rupane mizan ya toh. Akhirnya wong iki mang kali Gusti Allah malaikat ditakoki, "Hei malaikat, goleki catetane wong iki mang. Catetane sing apik goleki." Dawuhe malaikat Gusti, wong iki gak duwe amal apik babar blas. Goleki. Akhirnya kali malaikat ditemokno enten Gusti setunggal. Yaiku dia maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketika dhek ape turu pisan tok maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketika di hadapan Gusti Allah ajenge teng timbangan mizan niku akhirnya ditimbang niku moro-moro ngejelekno timbangan kebaikan. Iki teng kitab mriki diterangno kados ngoten niku. Diambil dari kitab Tambihul Ghafilin. Tuh. Ya toh, jadi wong maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku kathah keistimewaane. Nah, termasuk dawuhipun Abu Les nggih, sapa wonge sing iso njaga 7 kalimat. Ya, fa huwa syarifun indallahi ta'ala wal malaika. Kula jenengan sedaya termasuk dadi wong sing mulya mungguhe Gusti Allah ya mungguhe sapa? Malaikat. Wa yaghfirullaha dzunubahu. Dosane niki mang ya disepura walau kanat miluzabatil bahri. Misale kok dosane kuwi ibarate kaya sak untuke segara. Ya toh. Niku nek enek gelem wong maca 7 kalimat iki mang Gusti Allah mulyakno, malaikat ya mulyakno disepura dosane. Napa? Al aula ayyakula inda ibtida'i kullasyai'in bi bismillah. Kula jenengan sedaya nek ajeng nglakoni sesuatu kita mulai dengan membaca bismillah. Ya toh, wis jelas. Misalnya apa mangkring ki kok bengi-bengi ndah ya kudu maca bismillah. Ya toh. Aja kok ngerang pangring ngono tok. Ya, kudu minimal memulai sesuatu apapun dengan membaca bismillah. Kecuali melakukan hal-hal sing dimakruhkan, kecuali hal-hal sing diharamkan. Sampeyan ape tuku mbah apa misalnya ape no karaokean cah budal no karaokean bismillahirrahmanirrahim budal. Lah kuwi ora kena ape maksiat kok bismillah ora kena niku tambah dikehepuki malaikat. Wis pun nggih. Yang kedua, kula jenengan sedaya kudu menjaga 7 kalimat yang nomor loro napa
ketika kita mendapatkan ayyakula ba'da faraghi kullasyai'in alhamdulillah. Nek awake dhewe ketika mendapatkan nikmat utawa mendapatkan kesenangan kudu mengucapkan alhamdulillah. Ngono. Nah, sing nomor 3 ya. Ketika awake dhewe ya terlanjur berbuat salah utawa lisane awake dhewe niki kok nglakoni dosa kudu ndang-ndang maca astagfirullah. Artinya berarti kon istighfar. Nek mang alhamdulillah berarti hamdalah, nek bismillah berarti basmalah. Ngono lho nggih. Nah, pun nggih 3 niki nggih. Sing nomor 4 idza arada fa'ala godan. Nek awake dhewe pengen nglakoni pekerjaan sesuk maka ucapkanlah insyaallah. Insyaallah ki kula dhewe urung roh apa ya sebutane insyaallah apa? Urung roh kula. Apa sampean roh? Nek bismillah mang kan basmalah, nek hamdalah kan alhamdulillah, nek istighfar kan astagfirullah. Nek insyaallah ki apa? Kula kok urung tau krungu. Ya. Nah, sing nomor 5 ketika awake dhewe mendapati perkara yang makruh kita harus mengucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nglakoni apa-apa lah kudu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Qala nek idza asobat musibah ayyakula innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jenenge kalimat apa? Taroji niku artine ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, ampun nggih. Ampun niku adalah zikir-zikir teng Gusti Allah. Artine kula jenengan sedaya kudu belajar zikir nggih, eling teng Gusti Allah. Eling niku ora kur lewat wiritan tok mboten. Jenengan nangen-nangen cah aku dikai kesehatan kali Gusti Allah iso nglakoni ibadah wi termasuk eling teng Gusti Allah, zikir teng Gusti Allah. Tafakkaru sa'atan khairun min ibadatin ya. Berpikir sak jam niku luwih apik tinimbang ibadah sing suwene suwe ya. Wis sing garakno kula jenengan sedaya 3 perkara sing iso ngilangi kesusahan yaiku maca zikir teng Gusti Allah, kudu apa eling teng Gusti Allah. Mangkane ngrenek wong kok muring-muring istighfar deh, istighfar. Ayo maca istighfar. Utawa munajat teng Gusti Allah. Ya munajat niku artine ya ngelem-ngelem Gusti Allah. Sing nomor 2 waliqau auliyaihi lan tetemu. Waliqau lan tetemu auliyaihi pira-pira waline Gusti Allah. Minal ulama'i saking wong alim wasolihin lan wong-wong soleh. Lho termasuk sing iso nggarakno ati kula jenengan sedaya ayem yaiku ziarah dumateng kekasih Gusti Allah. Alhamdulillah awake dhewe kok difasilitasi seminggu sak selapan sepindah niku kudu dimanfaatkan gitu. Pancen luar biasa. Kula sendiri pun merasakan. Mbah trio mbah wis bar mbah nek trio. Ya, kula niku wis tak bolak-balik tak critani to nggih. Ikhtiar kula niku termasuk ziarah Mbah Wali. Ya. Setahun urung oleh momongan. Akhirnya kula iling dawuhipun guru kula. Ziarah nok makome Mbah Ibrahim 40 Rambahan. Artinya 40 kali tanpa terputus. Tak tebus tenan. Urung sampai separuh dereng. Lagi mbok oleh piro. Lho akhirnya kali Gusti Allah dijabahi. Ya mungkin naik ketika awake dhewe curhat teng Mbah Wali, ketika awake dhewe piye to Mbah iki putu 6 kok dijawab aku ora duwe putu kaya kowe neh kok. Jawab putuku ora enek sing model kaya kowe ngene iki. Nah, artine ngoten tenan niku. Mbah Ibrahim Asmara Kontin luar biasa nggih. Niku jenengan nek iso ya kudu dimeno tenan. Ya, daya tariknya luar biasa. Artinya wasilah lo nggih, ora kok njaluk gak. Wasilah dumateng Mbah Ibrahim. Tenan niku kula dhewe wis mbuktikno, ya. Kula dhewe wis ampuh tenan mbuktikno. Jadi ditebus tenan. Ya, nek pengin apa kajete gede ya tebusane kudu gede. Cah kene kono palang sak jam kok 40 kali iki kira-kira pirang tahun meh setahun. Gitu. Niki tahadus bin nikmah ya ora kok kula
Kunan gak, kula ya maringi iki sing terjadi kepada awak kula. Jadi tak paringi pirsa mawon. Pun nggih. Jadi ziarah teng wali-wali, ziarah teng ulama wassalihin niku iso nggarakno ati kula panjenengan sedaya dadi apa? Ayem. Makanya zaman saiki nyuwun sewu nggih. Dawuh guru kula nggih enten. Dawuh pokoke jenenge santri iki ya karek dawuh gurune, ya iya. Tapi santri keteraudan ora ana sing budal ngaji kok sesuk padha nggih status hari santri, wayahe budal ngaji ora ana sing budal. Wis santri apa ngono kuwi ya. Santri ngono nek wayah upacara tok gembor-gembor harus ikut upacara. Wayah dijak budal ngaji ora ana sing budal. Iki santri. Makanya santri wingi kula cah cilik-cilik kula terangaken dek wau santri niku adalah hurufe kan wonten 5 san, sin, nun, ta, ro, ya. Ada 5 ya toh. Makanya zaman biyen niku santri wis duwe kode dalam hal penyampaian surat menyurat niku adalah nganggo tulisan pegon. Akhirnya santri niku dibentuk dari 5 huruf. Salaka ilal akhirat naibul anil syekh tarkul ma'asi rohibun fil khairat utawa ridho yarju salamah fid dini wa dunya wal akhirat utawa ayakin. Jadi santri kudu duweni iki mah. Wis nggih. Pun marai wong saiki wong urip saiki akeh sing gak kena dicekel omongane. Artine mangkae sampean nek cerita apa-apa kudu nek saged ya ora kok nek saged ya awake dhewe wong-wong saiki wis ora kena dipercaya dijak curhat ngene kadang ya ora kena dipercaya. Akhirnya dawuh guru kula sing paling penak curhat ya mbek mbah-mbah wali. Ya wis wi langsung disampaikno Gusti Allah. Bon bismillahirrahmanirrahim. Wa kalamul hukama lan pengendikane hukama. Di sing nomor 3 gelem ngaji ngeten iki. Ngrungokno dawuh-dawuh ngeten iki gitu. Artine awake dhewe terus ayem. Ai alladzi yadullu. Ai tegese alladzi yadullu kang nuduhaken apa alladzi ala khairin ing ngatasé kebagusan lurut ad-dunya yaiku golek dunya wal akhirati lan akhirat. Termasuk ngaji dawuhipun ulama, hukama, kiai-kiai, mbah yai ya. Sampean sing dimaksud santri pokoknya nggih gelem ngaji ya nglakoni amale, nglakoni sing diji jenenge santri. Ora kok nek wayah hari santri tok sarungan uga. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggal malih. Tok ben ngono wis bar. Saidon iki. Wal maqalatu salisata asyarata utawi pengucap kang kaping 13. Anil Hasan Al Basri radhiyallahu anhu iku saking Imam Hasan Al Basri radhiyallahu anhu. Ora kok Mbah Bong gak ya. Hasan Al Basri ora kok Mbah Bong gak. Iki sing Hasan Basri sing asli. Wa utawi Hasan min akabirit tabiin iku saking wong-wong gede-gedene para tabiin. Jadi Hasan Al Basri ini adalah tabiin sing terkenal. Artinya iya, wis ngono ki lah ya. Dawe piye? Man la adaba, man utawi sapa wonge la kang ora. La adaba kang ora ana tata krama iku maujud lahu keduwe man. Ma'allahi ta'ala sertane Allah ta'ala wa ma'a khalqihi lan sertane makhluk la ilma lahu. La ilma iku ora ana ilmu iku maujud lahu keduwe man yuk tadun bihi. Yuk tadung kang den wilang bihi apa ilmu. Tidak dikatakan orang yang berilmu dia apa ora diarani wong sing duweni ilmu ketika dia tidak mempunyai adab. Jadi adab niku adalah nomor setunggal. Pinter kaya apa ya, tapi nek duwe ora duwe adab niku ya percuma. Tapi kok misalnya duwe adab Mas Trio grene wong kok sentuh Mas Yodi ya ora roh apa ya penak uripe, tapi nek wong kawem pinter
jengkerane gak kaprak, tapi dia tidak mempunyai adab. Niku yo dia dikatakan orang duwe ilmu. Makanya sampean teliti tenan lah wong Jawa. Wong Jawa niku adabe luar biasa. Sing diunggulkan adalah adab. Makanya saiki pondok pesantren di genjot terus niku nggih. Dikai berita-berita miring, mari kadang ada oknum-oknum sing garakno pesantren niku terpojokkan. Contohnya kaya wong hider kalender sedina mbah ping pira, kadang rong dina iki wis mbah balik pira. Kan akhirnya kan ngeten iki akhirnya timbul cah pondok ngene iki kok dol kalender bareng nopo. Iki duwe gak yo kanggo kiyaine. Akhirnya kan seperti itu. Loh, janjane ngeten-ngeten iki ya kudu dihindari. Apa ra dikai kok ya piye? Dikai kok ya gang sedilu kok enek neh. Kaya ngatok apa ngono kuwi. Yo, kalender budaya paling kur 3 2 demek ruang tamu, kamar mek pawon wis cukup. Lah iki ngrene wong kok tuku wae gak ya piye? Tanggale padha. Tanggalane nek padha ya, tanggal abange ya padha. Misale kok tanggal abange nek sing akeh ngono ya tak tuku ya. Ya solusine wis sampean nek pengen infak ya kayak infak, nek ora ya jengger sing alus. Ngoten mawon. Terus yo gregeto. Kula dhewe kadang gregeten, artinya gregetan ada salah satu winginane nomah. Lah niku nyekeli rokok, assalamualaikum mbek nyekeli rokok mbek ora apa slenden no lawang ngene. Bocah kok ngene aku lho mboten. Nyuwun sewu niki saking ngene ngeten mboten jenengan tumbas jenengan ngeten. Ngoten niku kan tidak mempunyai adab. Dik, piye Kak? Lah dhewe piye wong namu, posisine namu membawa rokokan ngene. Rokoke dicekeli mbek mlaku cara ngadeg ki ora jejeg mbek senden nok pager kono piye. Lah iki wong piye kula ngoten. Jadi adab kan orang biadab ngoten niku. Adab seorang tamu ya kurang. Makanya halo, gitu. Makanya sing gara-gara ngoten-ngoten niku kan oknum-oknum to nggih janjane. Kadang nek cara ditelisik tenan pondoke mbok enek mbok ora kan ya awake dhewe kan kadang ya ora roh. Kadang kok Kudus, kadang kok ndi Jepara, yang waduh-waduh. Karwan edek-edek ini ya ora masalah jenengan bantu, jenengan tuku. Pekuwon ngeten-ngeten ora masalah nek wis nyoto-nyoto enten, tapi nek wis kok waduh-waduh ngoten niku kan ya repot. Nggih. Artinya adab niku lebih tinggi daripada ilmu. Nah, iblis niku kurang pinter piye? Ya, iblis niku sak dhuwure makhluk. Tapi dia tidak punya adab dan duwe tata krama, akhirnya ya kejemuk dilaknati kali Gusti Allah. Makanya wong Jawa niku tenan. Ya, penting wong Jawa niku mendahulukan adab niku luar biasa. Nek sampean tau ngrungokno tanduk kula, tak udari menisan ya ben roh. Ya. Wong niku nek cara nandukno jenenge tanduk niku adalah nek cara wong Jawa ngarani tanduk niku doa. Jadi hajat apa wae niku sing terpenting adalah nok tanduke. Lho ngono lho nggih. Janjane ngono. Wong Jawa nek ngarani biyen Mbah Kung nek nerangno kados ngoten niku. Jadi hajat apa wae wong niku sing terpenting adalah nok tanduk. Tanduk niku adalah doa sing paling pertama kali. Hajat iki. Nah cara sampean tak udari masalah kaya wong tingkepan kok enek takir plontang kenapa. Nah niku nek cara udarane kan paring hormat dhumateng zat kelawan sifat ingkang makna dereng maujud. Zate wis enek, sifate wis enek tapi wujude urung. Lho, kuwi wong Jawa kados ngono lho. Kaya pinter-pintere wong to piye. Oh, ngono lho nggih. Nah, kuwi sing duwe buku ya sing gelem golek, nek ora golek ya ora iso. Foto ora enek bukune ora oleh ditulis. Lho, ngoten lho nggih. Termasuk paring hormat dumateng sederek tuwa sing enom mertapa salebete siti sang ngandhape toya. Dulure awake dhewe iki ora kurna kene tok sak ngisore
lemah ya sanjerone banyu. Ngoten lho nggih. Ngoten dadi kok kudu dijlentrehno. Nah. Waraino. Lho, nek kaya enek jenenge kaya pasung procot paling apa paring hormat dumateng zat kang lumayu. Pasung procot kan ben nek lahir ben procat-procot mlayu. Ngono kuwi enek kabeh. Ya kuwi wong Jawa kan kados ngoten niku adab niku lebih didahulukan daripada ilmu. Wong Jawa niku adabnya lebih tinggi. Ya. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Agak lah, sebelum ki lho, kaya ngono kuwi mang wis. Rasa dijengker ya. Pun. Wa man la sabara lan utawi wong kang ora ana sabar iku maujud, tidak diarani utawa tidak dikatakan orang sabar lahu kedue man ala tahammulil balai ing atase apa niku nyangga pira-pira balak ya wadal khalqi lan den larakake apa makhluk ala masyaqqatil ijtinabi lan ing atase payahe ngeduhi al-ma'asi pira-pira maksiat wala adail faraidi lan ing atase nekani fardu. Ladina iku ora ana agama iku maujud lahu kedue man. Yuk tadu kang den wilang bihi apa agama. Tidak dikatakan orang yang sabar yaitu orang yang tidak memiliki agama. Kenapa wong sing diarani sabar kok mesti duwe agama? Ya karena wong sing duwe agama niku dia akan sabar menjalankan perintah Gusti Allah, ngedoi maksiate Gusti Allah. Gitu. Ngoten niku lah nggih. Dadi ora diarani wong sabar niku nek ora duweni agama, ora duweni keimanan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak cepet mawon wis mantun niki bar. Waman la waro'a waman lan wong la waro'a kang ora ana wirai iku maujud lahu kedue man anil maharimi sanging pira-pira perkara haram wa syubuhati lan pira-pira perkara kang syubhat. La zulfa iku ora ana pangkat iku maujud lahu kedue man. Aila martabatan tegese ora ana pangkat iku maujud lahu kedue man indallahi mungguhe Gusti Allah wala qurbata lan ora ana keparik iku maujud lahu kedue man minallahi taala saking Allah taala. Tidak dikatakan orang yang wirai ya, yaitu orang sing orang duweni isin. Artine wong niku nek ora duwe isin dhek mangan napa-apa wae gelem. Contohnya kaya korupsi. Dia kan tidak mempunyai martabat, tidak mempunyai harga diri. Orang duwe isin teng Gusti Allah, ya orang duwe isin kepada makhluk liyane. Makanya yang terbaru nggih, sampean roh niku Menteri Purbaya utawa mbek kejaksaan niku mengembalikan uang kelapa sawit apa wiya. Jumlahnya 13 triliun wis duwe wis sak gunung ciri Mamat yo. Loh. Nah. Duwike wis sak mono kae. Dadi wong sing ngoten-ngoten niku ya berarti dia tidak mempunyai kehormatan. Makanya zaman singin wonten kisah jenenge Mubarok. Ya, Mubarok niku tukang jaga kebun. Juragane jenenge Nuh bin Maryam. Iling to ra? Mubarok tukang jaga kebun jenenge juragane Nuh bin Maryam. Suatu ketika jenenge bos, jenenge juragan ya ndelok-ndelok kebun anggure. Ya. Delalah juragane ki mang ngongkon Mubarok niki mang, "He Mubarok, awakmu wis pirang-pirang taun nok kene. Aku jupukno anggur sing paling legi, sing paling enak." Akhirnya tenan dijupukno kali Mubarok niki. Loh, anggur ngene kok mbok jupuk. Golekno sing anggur kecut kok mbok jupuk. Golekno sing legi neh. Golekno neh sampai ping 3. Lah iya to Mubarok.
awakem iki wis pirang-pirang taun jaga kebun anggur, tak kon golekno anggur sing paling enak kok ora iso. Dewi Mubarok bela iya to juragan, wong aku iki sampean kongkon jaga kebun ora kongkon mangan anggur. Kira-kira nek sampean dikai pasrai kon jaga peleme ngono piye? Lah kondono juragane nyuwun sewu juragan iki ketoke kok peleme sampean entek dipakani codot ya codote kowe dhewe kuwi. Lho. Bener nggih. Akhire tenan. Akhirnya kalih apa ki mang juragane ngene Mubarok, sampean kena apa? Selama iki beberapa tahun tak kongkon jaga kebunku kok ora tau mangan sak cuwilo. Nggih. Aku iki jaga awakku, jaga anak turunku. Lah saiki awakmu posisine wis duwe bojo to ro. Nah, nggih dereng. Akhire kalih juragan sapa mang Nuh bin Maryam iki mang dipek mantu ya toh, dipek mantu diolehno anake PT Gudang Garam iki mang jadi trio ya toh. Juragan iki mang. Ya. Akhire Nuh bin Maryam niki dicelat kalih wong akeh. Piye to we Nuh, bos kok juragan anggur pirang-pirang hektar kok mek mantu kok anak apa tukang jaga kebun. Jawabe Nuh bin Maryam ya padha, aku pengin duwe anak turun sing wirai, aku pengin duwe anak turun sing ngabekti teng Gusti Allah. Akhire ya to dinikahno kalih putrine, akhire apa duwe anak jenenge Abdullah bin Mubarok. Sing terkenal niku lho nggih, Abdullah bin Mubarok niku kados ngoten niku. Saking wiraine wong. Nek awake dhewe dipasrahi lah resik pasare gedang lho nggih. Iki ya engko resik-resiki wong kon ngresiki tok tambah gedange ya diresiki pisan. Kuwi wirai. Tunggale sinten? Bapake Imam Syafi'i. Bapak Imam Syafi'i kan ya santri. Ya. Kepanasan piyambake lungguh-lungguh terus akhirnya no pinggir kali nemu buah stroberi apa pokoke buah-buahan. Akhirnya lagi dipangan separuh iling. Iki mang njaluk halale sapa iki? Buahe sapa iki mang sing tak pangan. Nah awake dhewe kan ora. Sik gandul-gandul bentong bareng kok kadange to. Gedang bareng orang nggih dhewe segreki kok. Loh. Akhirnya tenan ditelisik sampai konggawan ditelisik ngalor iki kok ora enek wit apa ora enek wit stroberi ora enek wit apa iki. Akhirnya pada suatu tempat panggonan kono ketemu kalih wit iki mang jelas iki paling mesti iki. Akhirnya tangletno nyuwun sewu niki gadane sinten, gadane nika lho tapi daleme kuwono adoh. Akhirnya diparani kalih Bapak Imam Syafi'i. Ya. Akhirnya mantun niku nyuwun sewu Bapak, assalamualaikum, kula nyuwun halalipun panjenengan. Aku bermangan wohe buahe sampean separuh. Lah sing separuh ya iki tak gowo iki karek separuh iki piye? Aku njaluk halal. Moh aku ora gelem nek awakem gak gelem nikah karo putriku. Ya. Anakku posisine cacat buta. Anakku posisine jempe ora iso mlaku. Anakku posisine kupinge apa? Budek. Ceritane kan kados ngoten. Akhire tenan. Nggih, mboten napa-napa. Kula niki ajeng nyuwun halalipun panjenengan ben nok awakku ora enek barang sing haram, barang sing subhat. Cara sampean piye Mas Trio? Yo iki enek cah wedok tapi ya mripate uta, cangkeme bisu, kupinge apa jenenge budek apa ora iso mlaku pisan. Cara triana piye? Lah. Elek-elek ndah ra apa-apa ya penting jangkep ngono ku ya. Ya. Akhirnya tenan
Kali tiang niki mang sing gadah kebun wit iki mang dijak dilamarno pisan dikumpulkan dalam satu ruangan. Nah, nendi bojone nendi anake sampean jirene kok wuta jirene ngene-ngene ku sing tak sebut kuwi mang. Ya iki anakku tidak pernah melakukan maksiat, ora tau ndelok barang-barang sing haram, gak tahu krungu jamaah istighosib yang berbahagia ya ora tahu gitu. Tidak pernah melangkah dalam hal kemaksiatan. Ya iki. Oh, akhirnya lahirlah seorang ahlul fiqih yaitu Imam Syafi'i. Oh, ngoten lho nggih. Dadi kudu latihan wirai. Apa nggih? Latihan wirai ngedohi barang-barang subhat, langkung-langkung sing didahar anak-anak turune awake dhewe, ya. Ben iya. Kan pakai nyambi gak ya? Kan jaga kolam lele kok tambah entek lho. Piye lho? Bedane ngoten niku. Pun nggih. Niki sekedhik tidak dikatakan orang yang berilmu dia ketika dia tidak mempunyai adab. Tidak dikatakan orang sing duweni sabar tapi nek sebelum dia mempunyai agama. Tidak dikatakan wong sing duwe isin ketika dia tidak mempunyai rasa wirai, ya. Martabat niku manglo nggih. Wong niku nek pokoke wani apa wae, ya. Ora duwe isin nggih manglo nggih. Terus to nek ora duwe isin lah nek diketerar duwe isin ki lho janjane mestine awake dhewe kudu isin. Pun nggih niku terpenting kagem kula panjenengan sedaya esuk diteruske malih ngaji nayoh penake ngeten pun mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah, mugi-mugi ndadosaken sababiyah kita sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kita sedaya tetep di jalur nggih punika dados santri ingkang ngabekti kalih guru-guru ingkang selalu nderekaken ngaos, selalu nderekaken nglampahi perintah-perintahipun Allah wa Rasulih sallallahu alaihi wasallam. Pun wonten mawon ingkang saged kula aturaken ihdinas siratal mustaqim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad